Mancorong kati Surya Josumelan sun kemuli sumbangaken mari gone turangga Sri budaya yo Jogja kowe deleng lengger rasane kaya udan cilik-cilik mengko diunggahna karo Sekar Badung lengger mentu kanca pradana ayo ke deleng lengger yo elek nuri cik-cik mau diunggahna karo Sekar Badung unggah iku ndame dadi kepuru wis dadi kawin iki yo lempar deleng lengger kita ricik-ricik munggah Sekar Badung
sepakan apa orang dulu sepakan Iku buru-buru kan necus. lali datang bisa lali suwe saya Somarti meraja soyo sambi terus naku rasane bumbung ora dilemi pancen mita bisa iki tak arani nang nari kene bondo priwe Kang Teguh sing di omah keturutan lengger-lengger irma jogetane nang maring kene sing ngendongi mbok kayune dhewek kaya panjenenganipun Mas Firda. Mas apa mbak? Konten nendang itu pun jalanannya Mas. Gue jenengane Mbak Firda ya kono, Mas Firda ya ora kenapa-apa. Sindene ayo. Ayu Sama jenengane. kae sindene jenengane Bukira. Kulo terus nyunggawa lengger kemokar pasing daumo. Nek ora irma ora. Lho kuwi digawakna irma kon meneh. Lho sing siji turus. Turas ning. Kepriwe? Turas dene. Jenengane turus. Turas. Oh, jangan main-main turas. Lho ngono kecondol nang dene. Lah sing siji lenggere jenengane. Siapa kowe? Krawe. Ubur-ubur ikan lele Mas. Ubur-ubur ikan lele gitu. Krawe lah. Lane apa wedon Kang Teguh? Nek siki lagi dadi wedon. Oh, dadi Kok jam 4 kan deres dadi wong lanang. dadi lanang ya dadi wedon. Iya, anger tambine keke dadi wedon. Monggo jam 4 kan bali. Deres. Tapi jungkir-jungkir jebolane rek lanang ya. Lagi bener nak susune kowe nyomplang. Bener. Apa ini bisa menceng Bisa Disumpel apa nih? Ini kubur-kubur kan disumpel apa jane mati gede kayak gue. Anu asli Mbak. Asli. Tapi bikin sekolah Mbak Irma dadi Oh, wedon. lahir kok nyenggoli Irma. Dadi wedon isi. Omah genteng namanya Firma Irma jenakal kowe ya. Iya Irma kae terus jadi nuduh kang isor ya ini edep dulu. Moga-moga sing domo ya rasa demen tur seneng. Soalnya serbane keturutan kabel lengger Irma karo turus. Lah terus pengandane Mbak Firda kabeh keturutan. Ya ini ngomong ya apalnya kayak turus. Turus. Olong. Apa itu lu
presiden kok ngademani lagu-lagu Campur Sari Mita. Aku jarang lega. Ya tak madrana karo Ibu Turas karo Irma terus siji karo kubur-kubur karo kok. Iya, jadi kau nah dia nek kurang mikir-mikir dalam mikir itu nyoh dia cekel dia lagone takun jara lagala kenapa Mbak Irma Niki Mbak Irma kalau mau nyebut tinggal ke atas nanti ono paling iki jenenge kok beli sing irung iki disuruh kono sendiri kok beli lu Mbak Irma takun jara lagala anu gawane betul kok itu kok Aku saben wengi njekel aku Lek. ya bocah cilik ini wis ngerti yang itu ya Lah ya nek dikanggo kan jekelnya kayak kiye. Apa sih njekel apa sih? persis kayak Nune Ramayana Sumarno. Mikir masuk Ramayana mikir Oh semene marane kayak dia murah. irung coklat Ireng. masih tua gue tua Oke, berarti ini nom ya. ini kan mau berarti apa anu maning gue sing anu turas mau berita legenda terviral wong meh bareng mlebu ditelepon dicoba maning Sama. kae anu kok kangen lho sing jalan turas iki pada karo Rita jenengane Kecocokan nanti. Kowe bola. ora tenan ono viral gue kok ayo gara-gara ini ya bawa kamu omeh Palsu kayak palsu. Jero lu itu malah halo cepet ke wis tekan kene wis tekan kabeh Wong kaya wis rampung. anu wis rampung anu wis rampung ge Mak terima kalau wis rampung ya ora apa-apa dari wudhu itu ya Ajak saya gijek dong. layak kan sih nanti jogetan lalu masa nunggu saya Ya Mas MC, tak kandani. Takandane kemana-mana Kemana-mana kepriwe kan ada jatuh ada. Enten pamundutan iki Lek. ono pamundutan Saking Pak Edi. Pak Edi niku sing diomong Maksudnya di tukang bank jalan. gue Coba dan berawasi kok anu ada di Pak Edi mereka ya Hah? umpetane kan anak-anak Pak Edi Pula, nek wong ora tau nang mbah. iya kok nanti sih ya Ora anu dari bank. gak sih pada karunnya Malah iki sing njaluk lagu Pak Edi, adine saya Pak Edi. rezeki ya Yo pada deg-degan. Edi satu Priye? Oh, bahasa Melayu orang Melayu ya. sing wong maring luar Jawa gue Pak Rianto udah Pak Edi ki wong kene Wong kanan. wong kabeh yo kabeh lo nyaman Jenenge Edi Rianto. Edi Rianto jadi Rianto dewek Edi dewek apa Edi sing dadi Orang ngerti bahasa Jawa sih, aku bahasa Indonesia. orang ngerti mulane bunyi-bunyi Bahasa Jawa tapi kepenginnya lagu sing Jawa. iya gue apa mana ke lagu nerik enggak betul jadi lanang oh yo ki sapa ki Simone Aku lah dadi lanang si sikit. Dana apa lagi Nah aku bingung ya. Lagi dia utuh sih jadi utuh nang goblok. oh alah coba gue Iki amit-amit BG ini pada motor pada diusik-usik pokoknya ya masih lanang pemain sih. oh tengah Salah munjuk. salah gue ijek mau jargo nek anu kok motor memang ada terus sih diusik bokongnya karo ngarep bokong Masa sih ngomong baik itu warna Tronggo Sri Budoyo Pimpinan Jakarta sasampunipun saking mriki mangkel batu mriki mugi-mugi kata yang anaknya di Bapak Ibu nggih. Neng kono lagi di gendung. Udah kono kan ini dari barbaran pintar dia. Terima kasih. Monggo Mas. Pandai bening dadi lanang yo. Dia kasih jadi lanang dek. Anu mbak terus sing dadi wedon. Irma sing joget sing pandai jendir-jendir. Cepet Mas. Dengan batalku. Mulai geran bersama dari Paguyuban Kesenian Jaranan Campur Sari Turunggo Sri Budaya yo
Mas Bos ya. Nggih, kali Bu. Endi? Ah nang buri gune nang buri. Oh, anu, Astagfirullah. film setengah keton setengah ora kae. Tolong